Wah, teta nur. Oke, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Eko New Official. Tentunya masih tentang layang-layang naga. Saat ini saya berada di lapangan bersama tim sekawan tinggi. Hah? Oh, ya tim tur. Wah, iki. Iki diameter berapa iki? Oh, ya tim iki nggo ngene, hah? 30. Kirang keping kok kaya banget iki. 80 keping. Waduh, lur. Iki orang gundas iki piye iki critane mau ndase? Ndase tugel. Wah, iki lur. Tali gojine pedhot lur ora kalah mergone angine mau gedhe tenan lur. Dan iki didiakake trimo ora gundias pokoke lur. Oh. Iki ana wong pira di ya tim kok kaya banget iki. Ana wong wonu po? Muncul dah. Dia mau diterbangkan itu lagi. Anginnya terbang sedikit itu berlak balik. Hah? Apa? Jadi. Oh. Ya, dia mukul. Nah, ini orang dari penerbangan Nago Tim Buya ini. Dari suara nih. Pulau-pulau kepengin lor jarak roncegi biro yo. Ono kau sepeda apa jarak roncegi? Hitung pulau, bus ngeri jarak roncegi badan. Suaranya sih beri dia harus kau apa wae kau sediaren ini gapangan lor pangan semuni kuis berumuran lor kau suaranya lor rio ikan ditumpai kuat tuh dia ditumpai Wush, kue tutran ku. Gila gak bikin tapi lagi pulau pulau kepengi. Bro, kamu wah tenan lu, kalau lo mau kenyang tenan lu nih sebelah lu. Udah berdua bisa tekan ngono kan lulur kereta kabang. Gelem mandek ae. Kuwi lur ngasek len jom iki ngasek teturon iki. Ora kwetot mumbul piye iki. Oh iki sik cilik dhewe mah mburi dhewe iki lur lho. Iki kelas piro TK apa SD iki? TK besar. Oh,
Dang. Didunia mergo wedi angine to iki. Angine teko lunga suarane wis ngeri tenan. Ya dibur kene ta. Kosok. Ah direka belum. Iplon. Wah, tetenur. Oh,